Kudu Angel ya, Ren ya. Angel. Angel. Ya tapi panggilannya Angel kalau pas aslinya rada kaget Pak. Apa? Jangan dungan-dungane ngoten niku wae dredeg lho Pak. Dilek malik mantene. Ya ora ono jeneng iso padha. Ya mau bener sing dikandhaki Mas Budi, muga-muga ya ndang apa kuwi ketularan kuwi ya dadi manten. Nggih amin. Ternyata ya pacarmu ya bagus. Nggih lho Pak. Nggih jenengan pangestune kok nggih. Iya no, selalu no. Nggih. Terus bareng ngoten griyane. Oh nggih. Nggih kula saking Kediri. Toyo resmi Ngasem. Toyo resmi Ngasem Kediri. Kediri. Toyo resmi Ngasem Kediri. Ya, diaturake tembange Sisideman Bowo sing penak. Niki mboten estafet, Pak. Iya, monggo to karo mlaku. Oke. Aku yo karo klita-kliti kok. Oke. Kowe aja nyepelake karo yoga-yoga lho. Kuwi ambak mung sak yoga. Nggih. Ya to, kuwi dalang-dalang kabeh. Oh, mosok kok. Iya no, belajar dalang kabeh. Terus semuanya ya api-api. Oh, nggih. Mungkin dijajal setunggal. Ya. Yoga-yoga ki dalang-dalang. Mungkin lho, Pak. Iya, sik jajal le, sing nyaron anu, Yunus. Ya ngono. Oke, Mas Yunus. Kuwi dalang ampuh kuwi ya, sing bocah ning suarane. Bocah. Oh, suarane hebat banget. Ini betul. Dijajal Pak nggih. Ah iya no. Main ngono, ya. Dijajal lumiyan Mas Yunus ya. Aja dianggap yoga-yoga iki mek bocah terus anggap ora iso nyuara. Ya makane niku dijajal riyen. Tukulan-tukulan dalang kok piye to. Jenengan ki ngajari Pak ngoten niku. Aku dhewe sik melu belajar kok. Nano, ayo. Sowan menyang kutha gedhe. Tepuk tangan tuh Yunus. Ampuh tenan. Jarang tenang kok dianggap guyon. Sapa Nus? Sakliyane awakmu. Ya, sapa? Iki tak lihat yoga-yoga iki kabeh iso nyuara. Kabeh iso kabeh. Ya. Mas Ulung. Mas Ulung. Mas Ulung niki ke dalang muda, tulung agung Pak ya. Mas Ulung yang paling gemai. Ya. Oke Mas Ulung. Ya, Pak. Ulung nyekel sarang apa nyekel dalang? Iya Pak. Gampang. Ya. Iki jalan saestu Mas. Ya. Wong pahung, Pak. Wong pahung. Oh iya jeneng Cina, Cina. Cina gosong. Gosok mangan. Ayo. Ayo lo. Bendara terus terus ya? Iya dong. Lah aku sing menengi awakmu terus kok. Selendang kuning kang saking Panggil ampun. Ayo sing enom kuwi lho, kuwi ya dalan. Suara. Sing api. Mas nih. Oh. Oke, Mas nih kan sendirian nih ya. Yo.
Suara Apa? Suara ki lho. Suara. Suara. Yo. Suara Masih jelas ngono. Saya kupingmu cepat bisa lho. Wes. Suara tidak ayo. Cekak ya. Suara Hmm. Tenanan lek iki dudunya kaya sare sih Pak. Ayo ya, tenanan iki. Ngantuk si Aro. Yo. Suara kurang berwarna Terus asis berarti ali. Asis. Asis. Tenang kita nih, alhamdulillah meskipun dia tetap tapi dia Mas Karen. Apa nih? Kowe pilih sapa balik kita? Neng yo. Sampai Mas Prabu Mas Prabu. Prabu sing ndi to? Sing putih. Oh, niki yang berkacamata, Pak Eko. Amrum rom marang bendoro ya sulestyo bicar ngicangake alis Kali dhewe sing ngendang jae wong. Iya dalang amaan, dalang musuhan. Ya. Mas no. terus tresno sesida
Thank